Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa, taksih sareng kawula Muhammad Iqbal Zaki. Wonten di acara wartos paling enggal sadèrèngipun inggih punika wartos ingkang badhe kula aturaken saking Desa Banyubiru. Kapilihipun Dusun Banyubiru dados dusun anti korupsi déning Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK. Saged dados tuladha, dusun-dusun sanesipun wonten Jateng kagem ngagungani sengguyung ingkang sabet lebet upaya nyegah saha nanggulangi korupsi. Dusun Banyubiru saged dados tuladha kagem dusun sanesipun sengguyung mesahi korupsi. Kita wonten di peluncuran menika dipuntindakaken déning Ketua KPK Komjen Purn Firly Bahuri. Nderek dipunpriksani Menteri Dusun Pembangunan Laladan Katun lan Transmigrasi PDTT Abdul Halim Iskandar, Gubernur Ganjar Pranomo saha sacacah gubernur lan perwakilan saking 10 provinsi, Mustaka Dusun Banyubiru Sri Anggara Siswaji nampi penghargaan saking Ketua KPK Firly Bahuri. Tujuan pembentukan percontohan dusun anti korupsi menika inggih menika kagem ninggahaken peran sarta masyarakat lebet upaya pencegahan lan pemberantasan korupsi. Miderek Firly, babagan menika mbetahaken peran wigatos masyarakat dusun dados pengawas utami. Cekap semanten wartos ingkang kula sanjangaken, mugi-mugi saged manfaat kagem kula lan panjenengan sami. Kula Muhammad Iqbal Zaki pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.